Ya maning ya ini. Jogetan enak. Panganan apa kaya enak? Kaya mau dan si Dene jogetnya bisa kaya dirik-dirik. Kaya kaya nangkainya kaya mau nekan makces. Masya Allah. Kaya bisa gua ngenom-ngenom na. Sampai ini kiai. Kiai-kiai. Hobi-hobi. Kaya kemboran ya wong goyang nak. Awak kaya kaya lagi lurus sandang pangan mendingan ya. Kadang-kadang wong ebae muni kaya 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 yang mengganggu syahwat. Angger kira-kira kaya yang syahwatnya terganggu ya mana merah tuh orang susah nonton. Melas anak biduan kaya kemboran kaya lagi lurus sandang pangan. Singarane wong Islam kue hati ne dudu penampilane. Nganggo klambi putih-putih muni ne kaya pakaiane Rasul. Mau bujahal pe pakaiane kaya kowe kok. Ya. Kon laporan no. Nggih kae kula diutus niku napa? Maring pulo siji niku pulo Kunyuk niku teng mriku wonten Kunyuk Wadon. Lagir pan luru gedang, menek gedang pan go makane anake. Lho kowe gedange rempak kunyuke ketangsang goning pring dampit nganti dodone mlurah getih kula weruh kunyuke tak cukut pringe tak benggang gedange tak pakakna maring anake terus nyong luru godhong suruh tak mama tak memel terus tak ter manjing maring alas barang repan manjing aring alas ngelirik maring aku kunyuke bisa ngomong kiai ngomongnya primen katus ngaten matur nuwun lupit kon wis nulungi aku kapan waktune kon butuh aku lupit aku siap marani lupit gue sapa suarane sapa kunyuk kayane ndian kowe kunyuk lurah ndian arane wong bisa ngomong sih ya terus lubar kula sampun nulungi kunyuk niku terus kula mlampah maling ngangge jukung kali adine kula si Slendeng maring pulo iwak teng mriku wonten iwak lagi dolanan mencolot-mencolot wonten iwak sing kesasar akhir ora tiba maring banyu tibane maring kumbangan cetek laka banyune lho aku sing dhuwur manuk kuntul paniup panotol iwak mau kuntule tak gusa iwake tak cekel tak bopong tak balangaken maring blumbang maning ning telaga kripak-kripik bareng nyong panlunga iwake madhep maring aku ngomong kyai ngomongnya primen atus ngaten matur nuwun Kisanak on wis nulungi aku kapan waktune butuh tenagaku taboken banyu segara ki aku bakal tekan nulungi kon Kisanak gue suarane iwak arane iwak Kisanak kok nabok banyu segara nggih wong si kile rada nabu sih. Ya. Barang sing nomor telune kula melangkah goning pulo kupu-kupu. Anak kupu-kupu kecantol garang gati kiai. Boke pan dipangan karo gonggo raksasa, gonggone tak gusar tak cuding nganggo pring. Kupune tak cekel garang gatine tak juguti ler. Lah kuwi kupune ngucapna terima kasih. Bisa ngomong kaya uang saged ngomongnya primen terima kasih Lupit kon wis nulungi aku kapan waktune kon butuh pertolongan kon bisa ngundang aku Lupit niku kiai kupune wadon jambungnya orang buka lalen orang buka kupune orang ngorok bes saiki kebenaran seliramu saiki kudu nanjakaken ilmu nek nanjakaken ilmumu
ilang kowe. Hoirunas anfa'uhum linnas. Sabagus-bagusé manusia kalamun eta aya manusia pipiguna tumrap manusia lainnya. Kieu nang negara medang pari lagi timbul kekacauan. Sinti sababaken brontake Bupati Patalon marang Prabu Suryaningrat. Sehingga kocar-kacir seluruh wilayah dikuasai karo Adipati Patalon, Bupati Patalon ki mau kepengin gantene Sultan Suryaningrat. Nganti patiye sing arane Surya Soketa perang tanding karo Bupati Patalon ketula-tula katali manjing maring alas. Ora mung kuwe putrine Suryaningrat kang arane Dewi Suryawati kuwe nganti diumpetak ken goning salah sawijining alas dicampur dening para putri lan putri sing maunen ayu dadi ala tanpa rupa. Oh ngaten. Iya. Wis kon budala saiki manjinga marang negara Medang Pari. Sabisa-bisa kon kudu nulungi marang negara kowe. Pemberontak sing arane Adipati Patalon kudu dilumpuhaken. Nggen kula saged, Kyai. Meneh tak imbui kekuatan supaya kon bisa tawa tuli tawa tawani jabang bayi lupit. Setan ora doyan demit ora dulit. Kalis-kalis ing rupida bahaya-bahaya semingkir menang kang dadi tandingmu lumawan marang bebener. Kulil hak walau kana muron. Meneh maju watawasso bil hak watawa sambil sabar. Nah iya men maju. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala. Angkat kon awake ya. Nggih. Kenang apa sih? Suhu naik. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Berkala wa shalli ala kalam subhanahu wa ta'ala. Arsyadun wa kasirun. La ilaha illa anta subhanahu wa ta'ala. Wa baqa sayyidun. Wa baqa lam sayyidun wa huwa masyhadun. Sampai ngomong apa dong ini kan? Itu ngadek kan? Ana wong dong aku. Ali Waning, nggih. Totok sisan monggo. Nah, ini lho wong. Wong wong Waning wis ana. Ora ora ora. Memang nyerbu be. Totok sisan monggo. Fuh. Mangkata, mangkata, budala, budala, mangkata, anduka, anduka, negara, Medang Pari. Wow, ya, wow, wish. Hebat nemen isi sak. Bisa ngawur kayak gak. Selendang. Nun. Kaya kon meneh, takweni aji-aji, kon nusul kakange kon. Perang tanding karo Dipati Patalon ke wong sakti mandraguna kudu dibantu bantu karo kon. Saiki kon mangkat ta. Ya Allah, aduh ya Allah. Ya Allah, aduh. Ya Allah. Ya Allah, aduh ya Allah. Aduh penyakit mahku mah aduh ya Allah. Aduh ya Allah. Kowe ora apa-apa kah? Iya sekarang emang penyakit kan mendadak, ndak ada penyakit kok bawa proposal goblok kamu aduh ya Allah. Ceritangin ya, ceritangin. Aduh, orang bisa no, orang bisa tangin. Orang bisa no, kayak ngayelan kayak kayak. Coba. Kayak ngulah kehitungan ketiga saya pasti roboh kembali. 1, 2, 3, 4, aduh. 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 Penyakit mahnya pindah di punggung, aduh. Aduh, penyakit mahnya pindah dengan das, aduh ya. Kayak encok pindah-pindah. Kon meriang. Iya, kayak. Ya sembriang ya ora apa-apa. Alhamdulillah irabbil alamin ya Allah. Terima kasih Kyai. Terima kasih Kyai. Oh, tiba maning ge bek ya, jatuh kedua do ya. Ba. Ba. Yang cekik-cekik yo. Apa mati ya. Aduh, mbuge nyo kayong sakaratul muat. Maut, maut. Ya sembriang ya ora apa-apa. Tapi winginane kuwi nang larangan. Kowe ning larangan kowe sing idule kemantran. Ana bocah persis kaya iki.
persis senengane nggorowi mongane bohong sawise telung dinane ketabrak truk ndase pecah polone muntret-muntret ususe modol-modol waras ngilat ayo cepet nemen kilat eh ayo kilat teman ngger nyepatan itu kaya kowe gimana nggih bismillahirrahmanirrahim ora sampe wewengan kari shot puk ya saya bocah kaya wis meret bombong aman kaya ngayem mengane aku gawe ribut tok tenang wis bisa balik maning bisa balik maning sampean kelimain dian kelalen ki kurang dian apa kurang dian apa sampean mungkin lho mengikas kumpul karo bunyai itu urung kramas wis kok malah ping telu soalnya kiai ini tahu ngomong karo nyo bukan kon pengen kuat berhubungan dengan istri ya. Tidak usah pakai obat perangsang tidak usah pakai obat penguat hanya dengan ini panjaluk pirang jam hanya dengan ini panjaluk rong jam bisa bisa ya? Bisa ora usah ngobat? Ora susah banyak efek belakangnya cukup pakai ini iya. Pikiran apa? Eh? Anggo pikiran pakai ini siasat maksudnya enggak pakai ini ya maksudnya pimen pengen sajam pakai ini maksudnya ya maksudnya jadi ngonong-ngonong apa ya kayak gini ngonong karena kayak gini pan sajam burung jam ngonong kayak gini kuat patuh kaprok sisan beli pada ilmunya gak bakal lo kan mules pur batirnya bukan mancing blu apaane gimana nggih tulange kowe tulange kondal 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 ini cekelan kok dongane ate kesel kok. Imen. Dongane ngate kesel cekelan budak. Ya model apa namung bisa mana karena katangane dalang. Dalang-dalange orang ngono ya ora. Model apa sih men? Perkasane sakti, wong ayo iki bekas sakti apa nek. Ya wis mana kon mangkat. Oke bos. Shit. Nah. Suara sing ngomong-ngomong maning ya wis mangkat. Wis mangkat tuh wis balik-balik. Eh, ki bocah. Thank you.